Dalane dhewe ya diresiki dhewe bolo. Assalamualaikum bolo. Esok-esok hawane isih adem mari berkegiatan. Kegiatane ngopo? Kegiatane ya sing gawe entuk keringet. Apa kuwi senam? Oh tidak, sename wong desa ki ngene iki lho bolo. Nyapu turut dalan. Sampai godhong-godhonge akeh, godhong jati, godhong maoni, do nganu kabeh, do berguguran kabeh ngebaki dalan. Padahal nyapu ya urung suwe. Tapi lek nyapu tiap hari ya kesel mergone ngopo? Dalan semene dawane lek mendino disapu, esok karo sore ya malah ming lempoh tok bolo. Iki seminggu yang lalu saya sapu, nah iki lagi tak sapu meneh. Nek sak bendino ya kesel no. Asline omahku ki mencil bolo. Mencil ki piye? Adoh saka tangga, adoh saka dalan. Dadine iki dalan iki ya dhisik swadaya dhewe. Maksude sing ngerjakne ngono ya direwangi karo warga, tapi masalah dana ya dana pribadi, tanahnya ya tanahe dhewe, tanah pribadi. Dadine maksudnya gak etok nganu lho bolo, gak dapat bantuan dari pemerintah. Masalahnya apa? Masalahnya ya omahe ming nggon aku tok iki, ora ono liyane. Alasannya seperti itu. Tapi aslinya aku ya ingin berprotes bolo. Walaupun satu rumah, walaupun cuman sendiri itu, tapi kan ya tetap warga negara Indonesia yang nggak boleh dibeda-bedakan. Tapi ya wis, rapopo iki dalan wis dadi bolo. Garek kurang mbek sebelah ngisor kono kae ting gronjal. Tapi ya besok insya Allah lek duwe rejeki ya didandani dhewe. Deloken bolo regete Masya Allah, godhong jati, godhong maoni, godhong pring, ora disapu seminggu wis kaya hutan ngene iki lho bolo, ora ketok ngasihan dalane. Iki lho bolo, nah dalan iki lho sebelah ngisor kono kae belum dicor blok. Nanti kalau punya rezeki insya Allah ya dicor blok bolo ben aku ki lek nggo pakan ngono ki ra kesusahan. Bayangke nggawa pakan lewat dalan kono kuwi, Allah ya Allah susah bolo. Apa meneh lek musim hujan kok malah curhat. Ya wis bolo ngono wae, matur nuwun sing wis mengikuti kegiatanku hari ini. Lain kali aku bercerita lagi ya bolo, matur nuwun. Assalamualaikum, sukses selalu.